Yuk. Langsung cepet. Saiki. Iki nandur apa rum? Kangkung. Kangkung ya. Dan sing iki apa? Glendir. Oh, jangan glendir sing iki jangan kangkung. Heeh. Oh, lha iku nandure ancen ngono dicublek-cubleke ngono tok. Heeh. Eh, iso engko iso wae dhewe. Ya iki anggar tugelan ngono sing dhuwure mu bebar gejangan berarti. Heeh. Terus cubleke. Cubleke wis ngono tok. Engko dadi jangan. Engko dadi jangan wah dhuwur dhewe. Kayak kaya glender iki wingi nandure padhe ngono. Berarti ngono anggere dicupluke ngono. Wis ngono. Dadi. Dadi ya wisan ya. Wis. Koran minggu. Ngono tok dadi ya. Kena gejangan. Kena. Lagune kaya lagune ono. Kayu-kayu dan sayur jadi tanaman. Asik. Dalam lautan bukan kolam susu, ngono ya. Dek engko jantur kabeh wake semene. Dianu wake. Kesel wae engko. Wes. Nek ngono. Lha iki apa? Bunga apa? Burimu madu. Mbok kebaki sakmene kabeh, kono bareng kae. Gek. Kayu. Yen tok. Engko guys, gawe jangan pas poso iso ora? Gek butuh-butuh engko suka ora. Untuk kuling engko pirang sasi tik? Jarot. Lha iki wis pirang sasi iki? Pirang dino pirang minggu? Tarti yo anggere ndeplok, anggere nyeblek nang ngono. Ya wis lah nek ngono lah. Ya yes, yo. Lek gak ngelai. Weh. Wes ta. Awe. Cakeh iku. Nek gak sekolah. Engko. Go. Kios gede-gede gini. Siap di. Siap di semuti. Semakan. Enak tenan. Jangan. Jangan. Tidak jangan. Jangan kangkung. Widan wujud. Jangan kelas berapa? 6. Widan. Kelas 6 misalnya nandur-nandur ngono. Ngono cara. Sop, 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 sop. Asa. Mas Bar? Cakeh. Nah, ini baru. Ini namanya Mbak Arum kelas 6 SD. Orang Kali Kundang Demak. Sedang menanam sayur bayam. Dipunter-punter. Biar bolong. Biar bolong, lalu ditandur, dimasukkan itunya. Oke. Ini pakai sandal swalo apa-apa ini jepit pokoknya terputer wah tenaganya ekstra oke g
gampang ya gawe ini, cuma ngono tok ya. Oke, so, stop. Mati ketu ngono to. Oh, mati ketu. Wedan.